Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back channelnya Nope Nopian. Aduh, channelmu ini. Oh, sementara saya ambil alih teman-teman. Channelnya Nope Nopian saya bajak sama Mat Eklik. Yo, jangan lupa ditonton video-videonya. Ini apa iki? Iki ceritane arep tanya-tanya, Bro. Masalah persiapan wayangan. Nah, iki berhubung Bapak Pir sudah tidur, kita tanya-tanya langsung ke Pak Didik sama Pak Sugeng. Nanti kalau ada maksih kita tanya maksih juga. Ngono ayo. Soale Pak RT kok Pak Pir wis istirahat, Bro. Besok-besok aja kita tanya Pak Pir. Oke. Jadi akeh sing arep tak tekokno ning Pak Pir. Masalah wayangan iki. Ngono. Rencanane kan aku kan guruku iki rencanane iki wayangan iki piye modele ngono lho. Aku kan pengen tro juga modele tetep wayang dicepno ning debok, terus ana gambelane das-das ngono. Lho yo kan iki to. Kan di luar sana kan ngomong anu enek apa iki kata-kata sing lho. Dajuan ora ngono. Ah, wi lah yo makane kan sumbere Pak Pir. Awake dhewe Pak manut Pak Pir. Pak Pir arep piye soalnya kan carane kepenginane Pak Pir. Soale mbiyen kuwi Pak Pir tau cerita ning aku ning wong-wong kuwi tau cerita ning warung, mbiyen ning warunge Mbok Suti. Engko lak umpamane Nopi, Rabi, kuwi arep nanggap wayang. Ya ngono lho ta, maksudnya ta. Intine Nopi, Rabi arep nanggap wayang. Ngumpul mantan apa ora? Lah kuwi arep nanggap wayang. Lah berhubung kuwi pas jek enek Makina, waktu iku ngomong ning warung ngono lah. Berhubung Makina wis jek enek kan winginane arep dirame-ramekno, kan lagi duka lah carane urung enek setahun lah. Omongane Makina jek enek kan gue enek setahun lah. Karo Pak Pir gak usah rame-rame gak popo. Sok mben ae engko tarik mangan-mangan ngono. Lagi kok rencanane arte kon opo nek kok pageng karo Pak Di? Ya persiapane. Oh, terus siapa? Masalah panitia, masalah opo kok intine persiapane kan kurang 26 hari lagi to. Mepet lho 26 iki. Lah gak totong kok awake dhewe siap diserang mong sak Indonesia Raya ora we? Lho, kanggo iki persiapane simpel ae kok. Kok iso simpel piye to, Mat? Simpel kok. Iya. Iki yo duit. Lah kuwi yo, Cok. Iya to, Pak. Siji duit. Sebenarnya jadi anu. Cuma kan kayak wingi apa jenenge? Ayo apa? Panahan jambe. Nah, kurang. Ya kan kayak apa? Mbah siapa? Mbah Kusen kan kayak ngono apa jenis sempat aneh asiden kuwi ta terus iya. Arep keluar metu gak mobil gak iso akeh kendaraan ngono. Yo, masalah keamanan kuwi iya jelas itu masalah keamanan kuwi. Toto sing rapi sing mening. Oke, maksudnya kan iki panitiane ditoto tenan soalnya engko teman-teman YouTuber kena ngerjo tetep diundang semua awake dhewe ngadakno rapat bagiane engko dhewe-dhewe. Umpamane bagian konsumsi yo konsumsi bagian rewang bagian usung-usung ya dhewe ngono. Wis ngono ya awake dhewe langsung meluncur gone Mas Didik karo Mas Pak, anu Mas E Pak Sugeng. Oke, yo. Nah, Bro, iki aku wis ketemu Pak Geng karo Pak Didik. Iki arep aku arep tekok-tekok karo Mas. Iki engko apa ae persiapan sing harus di apa wi? Disiapno untuk wayangan iki. Lah, Pak Geng, iki apa ini persiapan ini apa ya Pak Geng? Sing harus disiapno nggo wayangan iki. Intine kaya cah YouTuber karo kanca-kanca ngene iki intine ya. Lah masalah persiapan wayang tetek bengek kuwi wis urusane kono. Intine awake iki mbantu cuma nyusun kepanitiaan. Noto pelatihan. Ya siji terutama kan masalah keamanan. Keamanan iki masalah keamanan digadung maksud kuwi ya. Parkir barang wingku salah siji ning kono ki sing tak patah wingku mesti antok karo sapa kowe. Ya wingku makaran taruna. Ya kepindune aja lali awake kudu laporan ning Muspika. Ya betul. Kita laporan ning kono. Izin lah, tetap pasti. Nah, sing intine sing di dalam lingkaran ruang lingkup iki awake iki bentuk kepanitiaan sing paling vital utama ya terutama ya. Susunan kepanitiaan yang ada di panggung di kalangan
terutama kepanitiaan sing pembawa acara MC. MC. MC tetap ada. Yo. MC ini gede enak. Nak angan-angan iku MC iki Andre Rata lho iki. Iya. The Moon. Kuwi kan sak krune dhewe. Oh iya, The Moon. Sak krune dhewe, sak krune artis lah. Krune cah YouTuber bolone anak buah Nope. The Moon iki Mami. Iya toh? Iya ya, aku Mas. Lah, nak iso sambutan tuan rumah semakin nak iso Nope. Raketan sak kecap, dua kecap. Oke. Wi angen-angen. Iya, enggak masalah. Ping telune doa. Nak iso doa. Nak iso lho nggih. Iya. Obet. Obet. Iki jauh-jauh hari harus dihubungi. Iki mbahas susunan acara. Heeh, kanggo acara sing kene iki kan awake iki sing dibahas kuwi. Yo. Kuwi sing paling penting iki ngono kuwi ning kalangan pas pelaksanaan hari ya kuwi. Yo, bener Pak. Susunan acara harus sing kuwi. Nak lain-lain tak pikir pertama sambutan terus lagi tuan rumah ya, sambutan tuan rumah ya, ya. Terus ya yuk iku terus doa ayo ya. Habis doa penyerahan wayang ya penyerahan wayang iku nek iso engko sing nggawa wayange nek iso iki bocah putri bocah putri sapa anake kula ya iso wis ene ya engko cacah dipun ya kuwi nggawa wayang des disampe none nope mari nopek sampai nonek Pak Pir. Pak Pir lagi nyampe nonek Pak Dalang. Oh. Iki corong anu kan awake dhewe iki gawe engkrengan iki ngono kuwi. Engkrengane oke. Tapi kan kemungkinan besar wong kan gak mikir tekan sak mono. Iya. Iki jelas gak mikir awake dhewe bahas susunan acara. Terus iki awake dhewe bahas sing apa sing arep dilakoni. Sing arep dilakoni wong pelatihan-pelatihan kuwi. Maksudnya kan iku ngono. Maksudnya nikmat ki kan akan arti kok Pak Per tapi Pak Per wis turu. Tekok sampean sik sesuk lagi tekok Pak Per. Iki maksudnya kan cuma makan-makan tok, kan gak enek dayuan apa ora ngono maksudnya. Yo, dayuan nah, gak enek. Nah, cuma aku rungu-rungu ketoke akikah. Yo akikah. Tapi insyaallah akikah. Sebelumnya pelaksanaan wayang, ya iku akikahan ke. Tapi acaranya wayang bukan akikah, putih seneng-seneng makan-makan. Nek engko nek dikek rencana ngono kuwi engko gawe sendelok. Wong sini wong di solo ya. Wong dulu nek ra ngono biasane kan isin to. Ya wis delok ya aduh. Acara wayange tanggepe nadar, nadare Pak E. Ya soalnya Pak Per tau Pak E, Bapak E, Pak Per iki nuruti. Kuwi yo lagu nganu bra, kepat luar bra. Ya jenenge nadar iki ya pada umume wong Jawa. Ya tetep nadi luaran ya. Iki wis luar iki. Pak Per biyen ngenangan ngene. Soalnya biyen iki tau cerita ning warung tapi pas Mak Tina iji ngono. Yo, itu ya adatnya ya kaya di gawe, ya gawe pager-pager barang. Yo, yo, yo mesti. Berarti engko awake dhewe butuh dukun pager-pager. Wong tuwek maksudnya wong tuwek gak dukun, wong tuwek sing nang magri. Aku ya tetep. Yo wis. Yo wis padha di gawe to, tapi gak enek kotake ngono lho. Padha di gawe. Awake dhewe rene acarane cuma syukuran. Syukuran, makan-makan bersama. Itu, Bro. Nah, iki aku jaluk iku ya tempat harus kita pokoknya kondisikan iya betul tempat ini harus kita kondisikan iya. Tapi ini tempatnya ini gini ya cah ini ngarepan gini cah syutingan sih ini ngarepan kono cik petang wila wila ini kono wis kono saat dia dikelipan tempat kondisikan keamanan kita harus mempunyai atau pelatihan harus kudun jalu hansip ini gini wakil kok iya paling gak ya hansip enek terus bisa terus apa bisa kaptimnas ya kudu enek harus iya kan apa edwin kok kan jalur surat ke kono iya kamu kan izin surat izin sana kan penutupan jalan kamu jalan aspi apa aspika surat izin anu aspi iya apa kelali baik surat izin gue keramean lah intinya gue keramean surat izin gue keramean undang masa tapi intinya besok gini sebelumnya awak moro nih muspika nih kantor moro nih ngomai secara pribadi nih kapolsek Samiran nih. Oh iya. Ya secara kebetulan Pak Samiran si keluarga karo ngene. Iya. Mulih tugi iki si keluarga. Iya. Iya gak masalah. Iya. Wi, gak marani rono. Minta. Ya jare petunjuk lah. Bukan bukan kita mendahului tapi jare petunjuk iki syaratnya piye-piye kan ora sing ngerti. Kaya masalah keamanan parkir wingko wis apa jare anto, tapi kan sarane kaya apa jare Karang Taruna to? Heeh, Karang Taruna. Lah nek wis tak pasrahno Karang Taruna, kalau aku kan ini tetap enek sing bakul akeh wageng. Yo bakul iki kosong.
Ya lu menurut saya ngono. Jalan ki kosong. Kosong. Ojo sampai digoni bakul. Iya bener. Paling anu mah aku mikirku kan jalan enek, masuk tok ki lho. Nek koyo layar gede apa Pak? Layare entar dua. Layar. Tetep ning layar. Kalon kono karo ning tengah telu. Kalon ning kok ngene bari ati kono. Yo, pikirku ngono soalé mesti enek layare soalé lah ning ngarep kene kabeh gak muat. Ya makane kan engko gak enek bakul ki roro gak. Terus bakul di jalan raya. Jalan raya sak parkir bareng tak kono. Mungkin sampai teko ngene Mbak Nini bakul engko. Lah engko parkirku ning kulon. Nang kulon pisan melan. Bangane luwe pas e wingko. Kapan pertemuan iki? Yo sik sik sik. Kepastiane awake dhewe ngumpulne cacahi kapan wis? Secepatnya. Ngene. Piye Mbak Nini nopek mleh. Tak ngenteni nopek Swipura di Jakarta seminggu seminggu jadi. Satu minggu ya pak satu minggu pak satu minggu buat teman-teman di kelompok ya tapi nganu loh nek kene bocah gak menak malah aku kau ndarani mendahului lah ya mangkane ngenteni ngenteni ngono loh makane keputusan opo kan kadang kan ada remnya kadang ada plongnya ngene loh nek kadhe keblong terus dia terus gak sanggup ya pas satu minggu ngepas awake dhewe nglumpuk cacah karo kuwi langsung gas karo kan ketua karo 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 barang ketuane tok ora apa-apa kaya wakilan nak karo antok winggo gampangane kaya engko Pak Angsip kan awake dhewe iso nyeluk sapa kan Pak Angsip kene kan yo akeh to maksudnya tege Pasito paling gak papat paling harus sugi barang kuwi iso paling gak papat gak pageng iki saiki kan enek kaya tamu apa tamu spesial apa ya, VIP tamu. Lah kaya nah, VIP lah wi aku njaluk tolong parkire gak usah dodo maksudnya digolekno parkir dhewe aja di mor karo parkir ya. Umum gak iso milih yo aku wingi wis ngomong ngono karo iso iso bos iso kaya VIP ini kan di toto karo anto iku kan nganu modele dari sana ada yang mapak masalahne kok harus ngubungin gini ada tamu kok harus mesti nyiapi mau wis tak bahas karo antuk wis jan ngono kaya Pak Dalang kan otomatis masuk mbok parkir ning ado kan aja kok ngene ya kaya kaya persiapan bisa enggak ya cara anu gawe hati ngono kan iso ora ya bisa tapi enak ben hati yo andai kata kok kono ki tamu istimewa wis ning kono lha kene kan ngubungi kene mobil nomor iki kan ngubungi sing kene ngono lho bisa gawe kok khusus tamu istimewa si sebelah timur kono kan tinggal sami meja kursi pasang meja kursi sebelah timur Mas ya khusus tamu istimewa sing sebelah kursi ya berarti kan kok ditekoni to iki kan lama atau sebentar nek lama kan iso dikek jero nek sebentar kan iso kek jobo. Terus nek masalah iki wis clear kuwi mang nganune ngenteni Mas Nopi ya. Yo sing bab ngenteni Nopi. Terus aku terus pineh mah sing bab tekno kuwi Mbak Makse. Keperluane Makse wingi kan satu biru rowi bedhe Mas. Berampen. Yo berampen. Makse berat. Berampen kaya menu. Tapi wingi wis dipesena Pake warung telu ndara salah. Untuk persiapan makan-makan malam. Untuk penonton untuk panjang gak kuwi maksud gak kuwi kan dalang yo kan mulai pertama siji awake dhewe kan harus memerlukan panggang bucen tetep yo kayak selamatan dengan barang tetep wayangan kan tetep ngono kae lho yo di berat pinggo Mak Se wingi tak bicara wae yo mulai batur Mas awake dhewe iso nge-vlog karo Mak Se gak Mak Se kok kan butuh wong ngewangi barang toh Mak Se lah dhewe gak mungkin kuwi. Teman maksudnya golok piro lah. Iya wis golek Mas. Yo calon lancang mendahului ge lho. Gak apa-apa. Iya ya bener. Mas opo kan dadak ulo golek. Alhamdulillah. Wong lak dhewe kaya ngene-ngene iki barang iki jauh-jauh hari iki wis disusun, wis diengkrengan apa ini diengkrengan. Lah ngene iki kudu ngene iki sing diperlokne ngene iki. Apa sebenarnya ojo nyepelekno, ojo nyepelekno. Kaya aku, keluarga ya aku, gigi bareng mengharapkan ini kita mengharapkan. Tapi sing tak seimbangan kaya nopek barangnya selama ki apatis, masa budu, masalah kuwi. Mungkin ae sih. Aku percaya dhek iki sibuk masalah golek ngene-ngene aku gak ngono. Tapi kan kecuali nek pasrah. Le, Mas, tolong iki masalah ki susunan ngene aku malah gowo, seneng malah. Jadi nah, aku wis gayeng krengan. Pinginane kan aku di kontra ini awan-awan ini tuh iwangi aku ngono terus siap aku rono terus ya kui arem gawe video-video terus akhirnya
Tapi aku nyelotok di Mas Jibar. Tapi aku sampai lak wayangan aku njaluk usul aku no. Usul yeah. Apa ngono? Kaya dalan iki aja enek bakul aja digo apa-apa kaya kosong soalnya wis bener wis gambar aku juga iki kuwi. Terus wonge ngomong, "Oh iya, ngene, ya wis bener kok." Kowe engko karo nganu orang-orang yang di depan kaya sesepuh-sepuh engko ya ya bukan orang pilihan maksudnya, orang yang sing ngerti lingkungan. Terus kayak tamu-tamu kaya muspika berang ide apa lah. Maksudnya melu ngliwangi lungguh to, mbaturi to, lha iku orang-orang ditunjuk ngono lho. Ya undangan. Bukan undangan. Ya nek kaya desa kaya apa tetep pakai undangan. Aku mlok iki ku kan didelok dadine kan luweh pase nak tage engkerengan kaya ngono kuwi kan karena kuwi sak krune to. Sak krune nopi. Koncone lah ibarat koncone. Jelas ngene kuwi malah salut. Awake dhewe ora iso nentokne wong kae gak. Ya jelas awake dhewe ngegekno engkerengan. Perluane iso kan kuwi. Sopo sing dipilih nopi kanggo MC nggo nganu kok wis terserah nopi. Terserah. Iya to. Nah gambar aku iki ngono kuwi sak krune ya to. Sak krune dhewe. Ngono mah berarti dadi awake dhewe satu minggu lagi tah ya. Awake dhewe nglumpukno teman-teman YouTuber Kenongerjo, saya minta semuanya. Karo Karang Taruna sing yo ketua Karang Taruna. Ketua Karang Taruna sing ngarep desa Kenongerjo, saya minta nanti Limas parkir bisa kumpul lah waktu nanti ada undangannya teman-teman. Teman. Kemendane Limas apa? Kembali Mas Lia Rezeki kita. Rezeki. Lah makane kan Rezeki tak jak rene. Iya. Diundang rene. Aku butuh wong sekian, ngono kan dhek iku sing karek nunjuk kan. Paling 4 orang lah, lansip cukup kan engko enek Babinsa katik anu kuwi barang kan kudu ngundang toh. Paling enggak ya enek keamanan koyo ngono-ngono. Masalah kan siji tapi roti lawan ada kata parkir dari sebelah timur bisa naik Karang Taruna nih yuk tuh naik lima saya salah siji iya mas sebaiknya keluar yang ngono kok doa aku nyuruh ngomong misalnya kayak ingin bulu gitu kerungu ya pengen jalu Yohan bulu sentral timur pengen jalu bulu tapi apa yang ngomong sebentar orang masalah ini kerjasama penerima tamu barang gue ya masih kan Betul nek penerima tamu. Lah iya kuwi engke sak omong to, Kak. Orang-orang yang ditunjuk engke lho mesti. Yo te sing nah, kaya aku bareng siap aku nerima tamu. Andre kata kono wis dibocori. Yo. Iki tamu istimewa ngene-ngene ngene. Lah aku dhewe kan iso hubungan ning kene. Aku siap nyambut ning kene, siap nyambut. Siap. Ngene tah ya. Oke, teman-teman, terima kasih telah menonton vlog iki. Kok iki lagi engkrengan, carane lagi rencana ya, Mas ya. Lagi rencana jadi ningko mbah sapa sing deal sing ditunjuk sing sapa sing anu kok nanti lihat vlog berikutnya awake dhewe iki istilah iki gawe engkrengan gawe rencana kowe terus tonton terus vloge wong jero teman-teman soalnya masih aku panitia ning kalangan kene iki supaya melibatkan orang luar oke ya bener Pak Geng jadi nak bisa kepanitiaan di ruang lingkup tinggi ini jangan sampai melibatkan orang luar karena apa kita mampu kayak contoh wong-wong anak siap. Gue nopek lo cah youtuberan mampu bisa nah ngono lo tapi harus bersatu oke teman-teman terima kasih wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ngek ngok.